Putra pinilih Panglimbang 5 menit dina Ngatpaing tanggal 16 Maret taun 2021 kapethik saka Injil Lukas bab 9 ayat 28b tekan ayat 36. Rikala nyawisake PLM dina iki jroning kupiya golek inspirasi, aku kok bermampir ana website Sesawi. Ing kono ndak temokake babaran penafsiran waosan kang kaaturake dening Romo Agustinus Giyanto, sawijining ahli kitab suci saka tarekat Yesuit. Aku ketarik karo babaran mligi bab ukara putra pinilih kang ing Injil-injil liya sinebut putra kinasih. Saka kene ndak temokake katrangan gamblang minangka wangsulan saka sawetara pitakonan bab jati diri dalem Gusti Yesus kang kamot ing kitab suci, nanging kang uga ndak kira isih dadi pitakonan ing jaman saiki. Pemahaman bab jati diri dalem Gusti kang bener temtu kejaba ngandelake pangandel, nanging uga banget mbiyantu kita kabeh jroning ngayati mangsa poso minangka mangsa cecawis mahargya riyaya Paskah tembe. Kanthi tembung ya iki putra pinilihku, padha rungokno. Allah yang Rama kersa medharake kersa dalem mring ayan mirunggan kang kudu katindakake dening Gusti Yesus. Ora kaya Mesias Israel liyane kang lumrahe ngayahi tanggung jawab mbebasake bangsa Israel saka panyeketheping kuwasa bangsa manca umpamane Mesias Raja Daud. Gusti Yesus tedhak ana donya kajibah ngentasake bangsa manungsa sak jagat saka panindese dosa liwat kasangsaran sida sarta wungu dalem tumuju menyang kamulyaning panyawiji marang Allah yang Rama. Dadi karya panembusan dalem Gusti tumrap manungsa pancen dumadi jroning rerangken prastawa sangsara sida lan wungu dalem ora bisa ora. Telung perkara iki ora bisa kapisahake ananging rerangken jangkep. Prakara iki bisa luwih gamblang kamangerteni liwat gegambaran prastawa pangentasane bangsa Israel dening Nabi Musa jroning prajanjian lawas. Saka kitab pangentasan kita padha mangerti menawa liwat kupiya lan perjuangane Nabi Musa, bangsa Israel kasil mentas metu saka panindese bangsa Mesir tinuntun liwat segara Tibrau utawa Laut Merah banjur kairit menyang Gunung Sinai kang ing kono bangsa mau kanthi merdika bisa manembah Allah. Tanah Mesir dadi gegambarane panandhanging manungsa awit saka dosa. Laut Merah dadi gegambarane kasangsaran dalam Gusti Yesus kang ayate kanthi ngutahake rah awit saka panyesah, pinaku lan jinaja ing tumbak. Laut Merah uga dadi nglambangake alam kubur kang sawise sida Gusti Yesus pinetak ngasta dosa-dosa manungsa. Banjur mentas alias wungu ngasta urip anyar ngirit umat manungsa kang percaya tumuju menyang panyawiji kamulyaning daleming Allah yang Rama. Para tresna PLM kinasih, ya iki putra pinilihku, padha rungokno. Sawise mangerti sapa sejatine Gusti Yesus, kita tinimbalan ngrungokake piwulang dawuh sarta pamrayoga dalem. Kanthi mengkono kita kaajak nyarengi Gusti Yesus jroning andon laku mapek wektu panjenengane ngayahi perutusan kamesiasan dalem jroning sangsara sida sarta wungu dalem. Sebab sapa kang nyingkur dirine manggul salib lan nderekake panjenengane kaanggep pantes nderek mulya bareng panjenengane uga. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alam asih kawula munjuk sembah nuwun awit sekatresnan dalem ingkang tanpa upami enggo ngutus Gusti Yesus nebus kawula. Mugi kawula ugi saged ngrasuk sifat luhur putra dalem menika wonten sikap ikhlas berkurban kangge kamulyaning sesami. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados mula buka samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.